sasi 12 tahun urung sekawan kaler seidinten nggih menika Selasa Pahing menika kadamel anyarak ngati utawi amlusingi anggenipun ngunggahaken kajeng kabiyanipun pramila dipunjeni nggih saged rahayu lujeng ingkang ngunggahaken wilujeng ingkang ngunggahaken wilujeng sak kanca rencangipun ingkang sareng-sareng sami kanjang rencang manggya rahayu lujeng tinebena saking budaya nyelakno kang kawujeng lanang salo idinipun ingkang sareng-sareng dipun bekteni dar mulih menteri kula nyuwun donga lan paestunipun dumateng sedherek sepuh soalnya sami katuran pinarak pelenggas diani katuran cawas dar malih mulih menteri malih menika bekti dumateng wali 19 sekathahipun para bulan bekteni bumi acita sukti bumi ingkang dipun terpi Guru Adik Suyono bumi ingkang dipun ambasar dalune lanang bekteni nggih menika toya sukti pinangka sumber pengasanipun Adik Suyono sak warga lan amlujenge anggenipun mendhet toya kajeng ron sak cekapipun kadamel nyakapi anggenipun milujengi bumi ingkang dipun terpi Guru lan kadamel nyakapi anggenipun munggahaken kajeng kabiyanipun pramila sedaya sareng-sareng dipun lujengi nggih mugi Gusti Ngamuka Semaringana nggih menika berkah kalujengan dumateng Adik Suyono tiyang sak keluarga awit dinten Selasa Pahing menika ngantos sahingga sampun sageta tinebena saking godha rencana nyelakno karahayon kalujengan Adik Suyono sak keluarga caos dahar anggenipun rakit asung dahar sekul sukti ulang Sari menika kadamel bekti dahar dumateng Kanjeng Nabi ditomo kamati kanjeng Rasul ana sajarwa putra Abu Bakar Umar Utsman Said ngalih lungsuripun kang wayah bagindo kasan kusen lan bekti dahar dumateng Sang Hyang Ning Sang Hyang Nang Sang Hyang Tunggal Raden Kumajaya Bodhi Ratih wedal lan ugi bekti dahar dumateng para leluhuripun adipun sak warga leluhur saking mbah saking buyut leluhur ageng alih tuwanot blessing atau betawi ingkang celak ingkang kinurmatan lan ingkang kirang nurmatan pramila sedaya sareng-sareng dipun bekteni asung dahar panyuwunipun Adik Suyono sak warga Gusti Langkung Bangkoso sageta ngayomi rinten kula dalu nyuwun idi pendengar rahayu lujeng anggenipun ngunggahaken kajeng kabriyanipun wilujeng ingkang dipun unggahaken wilujeng ingkang ngunggahaken wilujeng sak kanca rencangipun sageta manggih rahayu lujeng tinebena saking godha rencana nyelakno kaharan kalujengan lan asala idinipun ingkang sareng-sareng dipun bekteni asung dahar kula nyuwun donga lan paestunipun dumateng sedherek sepuh sami katuran pinarak penggaes diani katuran pengrakit sekul blok nika kadamel lujengi bumi ingkang dipun terpi Guru lan ugi kadamel lujengi kajeng kabriyanipun ingkang badhe dipun unggahaken lan kadamel amlujengi sabatipun Adik Suyono dina pramila dipun lujengi sekul blok sareng-sareng ki sageta sareng-sareng kiyat lujeng dicek lujeng anggenipun manembang dukun desa Kaligreng dukun jatron mriki wilujeng sak toba pareng sak tangkep sageta tinebena saking bodho rencana nyelakno kaharan kalujengan sekul blok ingkang nomor kali kadamel mbekteni sedherekipun Adik Suyono tiyang sak keluarga ingkang nitis sareng sedalu kepiar sareng sedinten tunggil tapan sanes paran kang sami warnanipun kang lebih tanpa wangenan celak tanpa sininggulan mbekteni sedherekipun Adik Suyono tiyang sak keluarga ingkang sepuh kasebut kakang kawal adi hari-hari lan nirliya lati alasan ngungkes sedherekipun kang manggon wonten bumi kang manggon toya lan mbekteni sedherekipun Adik Suyono sak keluarga ingkang jangkung bau kanan kiri ngajeng lan bekti malih dumateng sedherekipun kang lair sang sakwat kang aran Alama Amara Supaya Mutmainah lan ugi bekti malih dumateng nggih menika kaki amung nyamung kang momong dumateng sak keluarganipun Adik Suyono pramila sedherekipun sedaya dipun bekteni seklebok sageta sareng-sareng sumanter pangersanipun anggene momong sak keluarganipun Adik Suyono anggenipun badhe nggoni griyanipun sageta ayem lan tentrem tinebena saking bodho rencana nyelakno kaharan kalujengan asala idinipun ingkang sareng-sareng dipun bekteni seklebok kula nyuwun donga pastunipun dumateng sedherek sepuh sareng-sami katuran pinarak penggaes diani saturan pengrakit nggih menika boceng kuat semanten iki kadamel muji bumi kagem terpidho lan ugi kadamel muji kagem kabudayaan boceng kuat sareng-sareng sakta sareng-sareng kiyat lujeng sak tanja tanempuhipun sak obah mulahipun sak puru-purupipun sageta
tinebena saking Godha rencana nyelakno karayon kalujengan medal kanggenipun ngrakit kembang setaman Sekar Wangi pisaos tangkep engko kadamel cahas bekti dumateng Mbok Siti Fatimah lan Mbok Dewi Pertimah sami pertimahipun adik Suyono tiyang sakwarga pramila dipulujengi inggih menika kembang setaman Sekar Wangi pisaos tangkep sageta ayem lan tentrem anggenipun badhe ngenggoni griyanipun lan ugi kadamel nujengi inggih menika anggenipun ngunggahaken kajeng kapriyanipun pramila dipulujengi sekarang pisaos kembang taman adisyon sakwarga anggenipun ngenggoni griyanipun sageta ayem lan tentrem tinebena saking Godha rencana nyelakno karahayon kalujengan wedal anggenipun rakit bujeng sekembaran menika kadamel nyambung tuwa nyiram tuwa-tuwipun Kanjeng Nabi Adam ibu tuwa dumateng Kanjeng Nabi dumateng roh jasatipun adik Suyono tiyang sakwarga dipun lan ugi kadamel nyambung tuwa nyiram tuwa nggih menika Kajeng Jatiwasesa ingkang badhe dipun unggahaken dipun sambung saderengipun pedhot dipun siram saderengipun alun sageta ngregwa gegodhongane mangkuna lumane jenengmu marang berdiwanipun Gusti Allah kang murkan kawasa sageta ngayomi rinten kala dalu dumateng adisana sakwarga anggenipun ngenggoni griyanipun mulai supaya ngantos saengga selapun sageta manggih ayem lan tentrem tinebena saking Godha rencana nyelakno karayon kalujengan kula nyuda lan panjenenganipun dumateng derek sepuh sanama sami katuran pinarak penggawean. Saturan panggenipun ngrakit menika sepulpura sadodo kadamel lan jemuaken inggih menika Kajeng Jatiwasesa kajemuaken inggih menika dumateng griya ingkang dipun damel kajemuaken dumateng bumi ingkang dipun terpidra kajemuaken dumateng adik Suyono tiyang sakwarga pramila dipun lujengi sepulpura sadodo dipun goni sageta ayem lan tentrem jenjem permanem tinebena saking Godha rencana nyelakno karan kalujengan lan ugi sepulpura sadodo kadamel bekti malih dumateng sekatipun para empu inggih menika Mpu Ramayadi Mpu Supaminaya Mpu Supangalendra Mpu Dumas Mpu Kunti Kumasan lan Kyai Tukang Sungging Purbangkara pramila dipun bekteni sepulpura sadodo sadik Suyono sakwarga lan sak kanca rencangipun sedaya anggenipun ngagem mesti plesani kadamel anyekapi anggenipun ngunggahaken kajigabriyanipun sageta ayem lan tentrem jenjem permanem tinebena saking Godha rencana nyelakno karahayon kalujengan medal muka anggenipun ngrakit menika golong menika kadamel nujengi sak batipun adik Suyono sedaya lan ugi kadamel amlujengi sak kanca rencangipun sedaya pramila dipun lujengi golong sageta sareng-sareng gumolong imanipun rinten kala dalu muka anggenipun nyekapi ngunggahaken kajeng kabriyanipun sageta manggih lan ayem tentrem tepung runtung gandeng renteng tinebena saking Godha rencana nyelakno kareng kalujengan pengalipun kadamel caos bekti cikal bakal ingkang bakali desa kajeng cikal bakal banjar pekaranganipun adik Suyono mriki ingkang bakal rin saha adik Suyono tiyang sakwarga ingkang bakal pintu lan nyaosi sang danyang sapesapun ingkang manggon kiblat sekawan gangsal ingkang wonten tengah pramila sedaya danyang dipun bekteni dipun suni sawah pandonga karajeng dumateng adik Suyono tiyang sakwarga wedal ing dinten inggih menika swasepaya anggenipun ngunggahaken kajeng kapriyanipun sageta manggih rahayu lujeng tinebena saking Godha rencana nyelakno karan kalujengan kula nyuwun pasesen dumateng derek sepuh sareng sami katuran pinarak penggaweanipun. Saaturan pengrakit bujeng Mas menika kadamel amelujengi anggenipun ngunggahaken kajeng kapriyanipun wedal menika bekti dumateng sapunggawanipun Mbok Ratu Mas ingkang mlampah wonten taun menika Mbok Ratu Mas Mbok Ira Kidul dan Bagus Kliwon Janaka Panjulung pramila dipun bekteni sareng-sareng panyuwunipun adisana sakwarga nyuwun ugi pendonga karalujeng anggenipun ngunggahaken kajeng kabriyanipun sageta rahayu lujeng sak kanca rencangipun sedaya wilujeng ingkang dipun unggahaken wilujeng ingkang ngunggahaken wilujeng mulai dinten menika ngantos saengga selampun dipun goni sageta ayem lan tentrem tinebena saking Godha rencana nyelakno karahayon kalujengan wedal muka anggenipun ngrakit bujeng robyong menika kadamel amlujengi inggih menika
adik Siono tiyang sak keluarga lan kadamel mlujengi nggih menika pangombyongipun sedaya ingkang badhe sareng-sareng anyekapi anggenipun munggahaken kajeng kapriyamniku menika bekti dumateng Raden Kumajaya Mbok Dewi Ratih wedal menika wahyu katentreman dipun suwun adik Siono tiyang sak keluarga anggenipun munggahaken kajeng kapriyanipun sageta manggih rahayu lujeng tinebena saking Bodho rencana nyelakno karahayon kawujengan wedal menika anggenipun nggih anggenipun ngrakit nggih menika kacok bakal bangun tulak Sriwindo Janur Windo umbul-umbul Dotot Cindi Puspita Selendang Sutra Diwangga Sinajenan Pisang Raja Andong Puring Parisajata menika kadamel anyarak nyerengati anggenipun munggahaken kajeng kabriyanipun Gusti Allah sageta paring wahyu katentreman griyanipun anggenipun badhe dipun goni mulai dina Selasa Pahing ngantos sahingga selapun sageta ayem lan tentrem jenjem permanem tinebena saking Bodho nyelakno karahayon kalujengan wedal anggenipun rakit jenang tabrik kadamel mujeng sahabatipun adik Siono sedaya ingkang menika bekti wahyu saking Bapa Binabrit bekti wahyu saking Ki Pramila dipun lujengi jenang Pramit adik Siono sak keluarga anggenipun nggone griyanipun sageta ayem lan tentrem tinebena saking Bodho rencana nyelakno karahayon kalujengan wedal menika anggenipun ngrakit arak-arak nggih menika gula gimbal gula grising lan polo pendem lan polo gemandul lan sak kawontenanipun menika kadamel nyarak nyerengati anggenipun munggahaken kajeng kabriyangipun mbekteni nggih menika coba donya jabung wuku kala dina kala laku carik dalan kala luwang wasangar tali wangke bangase dina bangase sasi bangase taun naga taun jati ngarang rijalola itale kaler sing dinten Selasa Pahing menika kadamel nyerengati utawi amrudini anggenipun munggahaken kajeng kabriyanipun sageta manggih rahayu lujeng ingkang dipun unggahaken wilujeng ingkang munggahaken wilujeng sak kanca rencangipun nggih menika sak obah mulaipun sageta tinebena saking Bodho rencana nyelakno karang kawujengan kula nyuwun dawalan pangestunipun dumateng sedherek kula sepuh saha sami katuran pinarak penggawean. Nggih. Saaturan saos dahar malih menika bekti dumateng Sresuki Dukut Banyu Sumber Songkuli dumateng Malaikat Jibril Mikael Israfil Israel kang bekteni dumateng yang Bagindo Ilyas Bagindo Khidir lan ugi Bagindo Ayuman Bagindo Ilyas kang basa ingkang barasa daratan Bagindo Khidir kang barasa Surya Bagindo kang barasa bumi lan ugi bekti dahar dumateng Kanjeng Sunan Kalijaga pramila dipun bekteni dahar mulih putri sareng-sareng panyuwunipun adik Siono anggenipun munggahaken kajeng kapriyanipun sageta ayem lan tentrem jenjem permanem wahyu katentreman dipun suwun adik Siono sak keluarga anggenipun nggone kriyanipun sageta tinebena saking Bodho rencana nyelakno karahayon kalujengan wedal anggenipun rakit bubur sengkala kadamel nyengkalani bumi ingkang dipun terti lan ugi kadamel nyengkalani kajeng Jatiwaso ingkang badhe dipun unggahaken lan kadamel nyengkalani adik Siono tiyang sak keluarga anggenipun nglampahi gegeran badan anggenipun momong putranipun anggenipun nyambut damel lan ugi kadamel nyengkalani sak kanca rencangipun ingkang badhe sareng-sareng ngrencangi tandang ingkang ngunggahaken kapriyanipun pramila sedaya sareng-sareng dipun lujengi jeneng Sangkala mulai dina Selasa Pahing menika sageta sareng-sareng sumilak sukerbeka kalanipun manggya katentreman saha kawulujengan puspa kadamel anyepuhi bumi aji sukci bumi ingkang dipun terpi Gro Adik Siono bumi ingkang dipun ampasri dalem bumi sak njawinipun wangun salebetipun wangun bumi ingkang kesukeran ingkang gejemberan kepidak kepilas kesampar sandung ugi kadamel anyepuhi raja ajinipun sedaya pramila sedaya sareng-sareng dipun paspesepuh mugi-mugi sinepuwana maring Allah pindhone rasul kanggo manggih katentreman saha kalujengan wedal menika kula nyuwun pasesen dumateng derek kula sepuh sanama sami katuran pinarak penggawean. Nggih. Ya wedal menika kula cekak
semanten anggen kawula nggiharaken wis katahasan kok petingipun kadamel amlujeng utawi anggurnani anggenipun ngunggahaken kajeng kabriyanipun lan ugi kadamel amlujengi anggenipun masang kori cendhila lan ugi kadamel amlujengi inggih menika anggenipun badhe dipun tilemi mbok bilih wonten kekirangan anggen kawula nggiharaken Gusti Kawula ingkang paring jangkep saged kinabulan napa ingkang dados hajat kaniatanipun adik Suyono tiyang sakwarga wedal menika kula nyuwun pasesen dumateng sedherek sepuh sanana sami katuran pinarak penggawean. Ila rogi Mustafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma pancerdat uriping cahya sikano larane dono bilaine cedhakno sandang panane junjungan derajate liwatno siratal mustaqim direno bumi slamet antono syafaate jeneng Nabi Rasulullah birahmati kaya kamarokin. Allahumma selamat umur anak dina kalir nek sapa pasaran limotin dina itu adik Suyono tiyang sakwarga ngatur sak tengahing jagat pinayungan Bala Cakra dono panca boyong ngelakno seh panjang umur birahmati kaya kamarokin. Allahumma adi mulya wek langit sanga bono pang jagat kodhong meka kembali kang rembulan padha uripe tabuladang siniram banyu embun lan banyu udan birahmati kaya kamarokin. Allahumma nek keselamatan bitin wangabatan jasati wa jajatan wa barakatan birezeki wa tawbatan qoblal maut warahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma awin ngalana sakaratil maut wa najata minan nar wa mabangindal hisab. Rabbana la tuqi qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati wa ghayasifun wassalam nursan alhamdulillah rabbil alamin. Ye bakabul. Yo sing kene. Dawa ora? Nyandi. Ya sida ora? Iki mbak kabel iki. Sido ge iso, sido. Sido. Iya, yo. Mbak kabel kabel. Wah, lha duduk karo keri duduk. Setaman nih. Hah? Mantan. Aku kos kono to. Ojo mantan.